Walillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Walaqad wassayna alladziina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah. Walillahi lan ku kagungane Allah mau te apa wae samawati ing dalem pira-pira langit wa ma lan apa wae fil ardh kang dalem bumi. Walaqad wassayna lan teman-teman paring wasiat ingsun Allah alladziina ing mung akeh. Utu kang den paringi sapa alladziina alkitab ing kitab. Wong-wong akeh sing diparingi kitab, di makna kutubi lan nganggo ana al-kutub pira-pira kitab. Wong Yahudi kitab Taurat, Nasrani kitab Injil, wonten sing kitab Zabur. Lan kitab sing mufrad di makna kutub lan nganggo maknane pira-pira kitab. Sifate utul kitab mingkop digumkang firme sira kabeh. Dali Yahudi sing Yahudi lan Nasrani lan Nasrani. Ko agama Islam di Yahudi Nasrani. Yahudi ini dulure Nabi Yusuf, pendirinya Yahudi ini dulure Nabi Yusuf, Nasrani mulai Nabi Isa, mulai Masehi. Wa iyyakum lan wasiat ing sira kabeh. Ingatake teng alladzina utul kitab. Aku paring wasiat ning utul kitab wa iyyakum lan yo ning sira kabeh. Ya ahlul Quran, ya ahli Quran, ini ku umat Nabi. Anit taqwa. An ing dunia kelakuan. Ebian, se kelawan. Anang mriki ini saking makhluk wonten baik. Kita ku dia sira kabeh Allah ing Allah. Khofu diksi dia sira kabeh iku ing siksane Allah. Diantuti gambare tato asira kabeh ing Allah. Wa in takfuru. Oleh nafsiri Imam Suyuti wa in takfuru. Wa qulna lahum wa lakum in takfuru. Wa qulna lan diksi matur sapa ingsun. Kondo ingsun Allah lahum maring alladzina utul kitab. Walakum lan maring sira kabeh. Ingsun matur intakku. Lamun ngafiri sira kabeh. Bima lan perkara usi dumkang den wasiati sira kabeh dihiklan. Niku wau sot ya tak tunggal. Oh, tak tunggal dan berarti maksudnya usi dumkang den wasiati sira kabeh dihiklan. Fa inna lillahi mongko iku tetep kegungan Allah ma te apa wae samawati kang dan pira-pira langit wa ma fil ardi lan ing dalem bumi. Di umpama sak dunya kafir Allah sing duwe barang-barang sing ora kafir niku kudu langit bumi kabeh. Khalqan apane kedadian wabil kan kepemilikane wa abidan lan kekaulan. Amane iki dadi pengetahuan sampeyan saiki santri iku danut aku kula maca Quran nek wong gak maca komat manusia itu api-api makhluk, saya ngomong. Malah terus berlebihan kalau ngomong, kabeh ning dunia digawe demi manusia. Padahal Allah nak lagi ra keduga jare Allah, kowe nak kafir jare Allah. Aku jek duwe mak bisa mawati wa mak. Jadi umpama manusia kafir kabeh jare Allah ra apa-apa. Aku jek di langit di bumi. Maksudnya manusia mlete kaya apa yang manggon ning bumi. Plete kaya apa yang ngombe gambine pengeran. Ya manggon bumine. Iku nunjukno malah mati samawati wa fil ardi di alternatif umpama wong-wong do markai itu kafir. Muga intak puru fa innalillah ma fis samawati wa ma. Mane sampeyan nak mulia manusa aja berlebihan. Manusa itu apik-apike makhluk yo manusa apik-apik makhluk nak apik, elek-elek makhluk nak elek. Itu bener. Jadi manusa apik-apik makhluk nak apik. Ya elek-elek makhluk nak elek. Iku sing dimaksud pangeran. Dadi laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Tapi sekali markai sumarodanau ila asfalan apa? Tapi itu sing bener. Liyane hukum ada. Musuh makhluk mulya regani cangkemmu ora ono. Hukum anut aku sing maca Quran. Karuan bendina ngaji itu sama wis lakot kolaknal insan fi ahsani. Sekali mereka iki semaro dadnahu asfala sabil. Mulane Allah Taala tahu juga ngendikan manusa kok mlete lakol bersama wati wal ardi akbaru min khalqin. Aku nggawe langit bumi luwih dramatis, luwih sulit, luwih spektakuler timbang gawe terima menu. Dadi lakon samawati wal ardi akbaru min khalqin. Wah, niku nunjukno nak kita mulyakno manusa itu berlebihan, mari pertuntang mari pleta-plete. Paham iki bukti intakfuru ku pangeran ngendikane umpama kowe kafir, dari Allah fa innalillah ma fis samawati wa ma. Aku cek duwe liyan, iku ma fis samawati wa ma. Jadi paham ya, jadi menyangkut masalah manusia, kalau ayat laqad khalaqnal insan fi ahsani
Tapi iso sumarudat nahu aswala. Nonton ayat malih laqal samawati wal ardi akbaru min khalqin. Nah, jadi gawe kedadiane langit bumi ku luwih dahsyat akbaru min khalqin. Nah, tinimbang kedadiane menu. Nah, sampean taklet tapi jadi tiang-tiang niku menungso khalifatullah fil ardi. Sampean taklet khalifatullah fil ardi khalifatullah piye. Kalau nanti ngaji tentang tiang alim, sajane kurang ajar tapi tangan kok bener. Jadi kurang ajar, tapi tangan kok bener. Ini paling gak tahu bener. Domir kayu kah, orang iso kah digentiliane kah. Kok sakit lah. Jadi misalnya wa ma arsalnaka ila rahmatal alamin. Aku ora ngutus sira Muhammad kecuali rahmatan. Tak aku Nabi Muhammad. Lah wonten kiai pidato, saiki ora nabi sing rahmatan alamin dia ulama. GR nak sing ngomong ya ulama, dene GR nak anane rahmatan. Kiai kita ora kae ku nabi sobat alamin, kiai soal mafia lho rugekno kabeh. Kayu kan nabi. Gak itu ulama gendeni nabi. Kok nak nabi rahmatan alamin, kiai soal jadi bencana, kiai mafia ya akeh nyesakno wong akeh. Ya menenge kiai sing ya maksudnya tak masuk ke dia kan ya. Lah yang niate rahmatan alamin faktane musibah. Sementing faktane ora kok niate. Iya. Rapodo sing dititahi Allah dadi khalifah fil ardi Nabi Adam. Ini jail untuk khalifah Mas iku jelas Nabi Adam. Kok pancen tenan pas iku ora ono liya kecuali Nabi Adam. Ini jalan salah khalifah kalau atas alufia wa sutufia sukut iman. Itu pertama sing dititahi jeneng Nabi Adam, kita pun di Adam. Nah Adam dinuwun ngurusi bumi menyerana liyane mana Nabi Adam. Iku wae malaikat mengajukan banding, ya Allah, jenengan pernah menciptakan tipikal manusia dan punya reputasi merusak di bumi. Iku atas alufia wa sutufia wa sukut iman. Nate jenengan gawe sing model manusia nyatane pilakune iku mengalirkan darah di bumi dan merusak. Kadang-kadang ini bener kayu kah. Jadi kalau ini ketemu kiai Sedan tak ceritani dulu. Nanti kiai nyatane mafia wong akeh. Nyatane kiai Sedan jawab ngene. Kalau terima akeh hak umroh. Lalu orang Pak Rahmat piye? Misale orang bencana piye? Umume santri ya lu mulai bali enggak matur. Jenenge santri mikir belajar, santri kok mikir nasib kiai iki kok bencana. Iya ta. Kabeh santri iku diwaris hukum ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Gara-gara kiai ini numpang mertua akhirnya ana hukum soal kawin kan ngalim kok untuk wae. Maksudnya pikirannya anggere ngalim di rumah tuwa niku aliran opo nek sesat. Trik. Mesti sesat nang hukum dasar Quran jenenge wong lanang ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Bahkan umpama melarat ku alal musyi qadaru alal muftiri qadaru. Ora iso melarat go alasan gak nafakane bojo. Sing sugih wajib nafkah sesuai kemampuane wa alal muftiri kudu sing marah atau wajib nafkah. Tapi tahu-tahu ora hukum adat. Hukum adat ning pondok misalnya. Ukuran wong alim sukses nek dipek mantu wong sugih. Ukuran wong alim sukses nak tamune akeh salam templeke. Ukuran iki membunuh, menghilangkan hukum dasar sing ditetapno Allah. Rupa-rupane kaya wong wajib ngurmat bojone. Wong wajib berjuang. Wong ning ngarepe Allah padha. Hukum itu kan hilang. Disampai wajah itu bi amalikum anfusikum iku hilang. Jadi pikirannya dia ini, uang sudah ke sodako, maksudnya uang dia si sodako, dia si nompo. Pikirannya si nompo. Paling marka ini, anak itu yang pati marka itu mau tomak, walak menang. Kiai berjuang jalan ngalangi biasa, zaman aku berjuang jalan ngalangi dari uang liya, kaya orang kafir, ini kaya nabi. Malah mana lah, iya dah. Aku dilarani wong sabar. Begitu zaman Nabi dilarani wong. Berarti ini kayak Nabi wong dia kayak kafir. Bariku cari dihanati kancane biasa zaman Nabi orang munafik. Dia soleh wong dia munafik. Malah markai meneh. Ngono rahmatan lil alamin rahmat apa? Lalu kita nyata. Jadi kesuah itu mungkin tahu lama. Dari Imam Ghazali oleh ngerasa di urusan publik. Kesuah itu dia ini gerusukan. Kesuahid tidak. Iku ulama sana ka ila rahmatul alamin ngelem ulama itu warasatul anbiya
Nak lama mati ngene sok ejer. Jika nek ulama sing kaya aku Gus Nasi kan nderek musyawarah. Jadi protes. Tidak bisa. Kayu rujuk ini nabi. Nabi tok rahmatan Allah. Ulama itu wae bencana. Tak kenal yo bener. Wong kowe kenal kiai, wong terus kenal tenan mesti tau dulu. Tapi kan gede kiai ora. Orang maksudnya kiai bener kiai, tapi gede gitu tuh. Tapi aku tak kok. Ya ini mesti itu, itu ilmiah. Dan domerka yo kau coba olah apa? Kau kau rujuk ini nabi, rujuk nalian domer ropo. Wakana Allah waliyan hamidah, wakana lan ana sapa apa. Khofan apa kejadiannya, wamilkan lan kemilikanane wa abidan lan keperbudakan. Fala guru mongko ora bahaya niku ing apa-apa kufrukum kafir ira kabeh. Ini kados hadis qudsi iki. Sing kula ngaji pas poso. Lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afdari qalbi rajulin minkum mana qasofi mulki. Andai kan mulai semenjak dulu orang dulu sampai sekarang manusia jin kabeh sesat iku orang ngurangi derajate pengen. Wa kana lan ana sapa Allah wa niyan dak sing semugi, dak sing angkuh, sing ora butuh ansal iki sange makhluk ya Allah. Wa ibadah lan ibadah. Mana kali-kali nganti sifat Allah. Allah Taala ndak sing angkuh. Jadi gak butuh ibadah, ora butuh kuwe. Kita dibutuhne Allah. Hamidan terdat sing dipuji, Mahmud dan disiden puji fisun iki. Ing dalam agalane Allah diimplan kok. Walillahi lan tetep di Allah mau te apa bisa mawati wa maflah. Kararo humbaleni sapa Allah Taala gu ing walillahi ma bisa mawati wa maflah. Takidan karena kita. Naukiti ngukuhno li takriri mujibit takwa karena ngukuhno perkara sing jalari takwa. Wa kafalan nyukupi sapa billahi Allah apa wakilan keterwakilan oleh makili desa hidan tetese zat sing nyekse. Bagaimana maksudnya wa nang wakilan tafsir dari wakil itu artinya wakil ya wakil. Kok gak mungkin Allah terima jadi wakil. Tafsir syahidan itu zat sing nyekse. Di nama lan sak temne perkara lima kang dalam sama watana ada laku kedua. Iki pengandiane Allah Taala nggone menyangkut makhluk sing durhaka iku dawuh iya sak dikum ayuhan nas wa yaqti akhir. Iya sak lamun kersane sapa Allah Taala. Andikan Allah Taala menghendaki yudhikum mongko buak ngilangno sapa Allah kum sira kabeh. Ayuhan nas eling-eling manusa. Umpama berkehendak manusa sing dosa-dosa dilangno kabeh. Terus waya tilan nekano sapa Allah Taala fi akhir lan kelompok sing liya. Dadalakum hale dadi gedene sira kabeh. Ini pun nanti dilampaui zaman Nabi Nuh. Iya saya itu nanti dilampaui zaman Nabi Nuh. Kuafe sing markai ditumpes be banjir. Terus karek tiang 80 sing diselametno bareng Nabi Nuh. Artinya nanti dilampaui Allah Taala. Iya saya itu kumbaya sidu khalqin jadi. Wa kana lan ana sapa Allah ala dalika ing atas mungkon-mungkon kabeh kodiren dan sing kuwasa. Manti sapane wong yuri ngarepno sapa man fi amalihi kelawan amaliman. Ngarepno sawab dunya ing opahe dunya. Fa'in dawahi mongko iku ana ngersane Allah sak dunya kai opahe dunya wal akhirat lan akhirat. Iman kedua arah dagang kesana sapa man duwe apa. La indawi ora kok ning si andine liyane Allah. Falima mongko krana apa ya tuku golek sapa wong. Akad rumah salah sijine dunya lan akhirat. Golek al-aqsa ing sing luwih ringan, sing luwih ino. Maksudnya podo-podo Allah Ta'ala itu iso nyembadani karena apa mau kepengen sahabat dunia tok. Iya, karena apa ramelisan jaluk sahabat akhirah. Kalau bolak-balik matur, Menusa muslim lalu rata-rata ini yang itu wow. Hadun nafsina itu gede. Wong kita itu haji, entek 28 juta. Kita ngerti nak multazam tempat mustajab itu jarine Nabi. Ngerti nak rodo mustajab itu jarine Nabi. Barang ngerti nak mustajab itu mau kepengin sugih. Kepengin dibesake, kepengin sugih, kepengin mulya. Berarti kue manfaatno tempat mustajab, jadi kue manfaatno Allah kanggo urusan dunia. Mana Allah Taala juga, kalau balik matur masalah itu sampai Allah Taala juga. Ketika faidah kode itu manasikakum fasturu wa tadzikrikum abakum wa asyadda. Terus paminan nasi mayakul robbana atina fid dunya langsung dari Allah wa ma lahu fil akhirati min
Ketika di tempat-tempat mustajab kowe kok mau urusan dunia, itu langsung akhirat merantuk bagi. Itu mergo sarana sing sakral. Kowe nek ning Gunung Kawi kan informasi kok wong abang. Mbok lakoni secara abangan. Jadi ora pati tersinggung. Justru gampang tersinggung nak teng Ka'bah. Ning Ka'bah iku kowe roh nek iku mustajab kan lewat Allah, lewat jebule gledek mbok urusan dunia. Mulane Allah Taala langsung duka malah fil akhirati min. Masalah itu mau sesuatu yang sakral akhirnya buat libatno ning urusan sing dunia. Lah itu kita dengan Asmaul Husna itu begitu terus. Allah ya Qadir pikiran kuasa nggeno kowe. Ya Wahhab maksudnya sing ngekeki rezeki kowe. Kuwabe urusan hadun nafsi. Sehingga hampir gak ada sing kembali ila Allah. Fafiru ila Allah hampir gak ada. Ya, padahal kita diajari Nabi, diajari Allah ketika Allah hebat. Misalnya ya Wahhab, tenggone Quran wonten Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal Wahhab. Ketika Allah ya Wahhab, zat sing akeh ngekek ini dijaluk urusan hidayah. Itu berarti kita kudu neladani betapa sifat Wahhab Allah kudu tinggal urusan Allah kita. Mana dari Imam Ghazali duka mau mukmin markai. Jadi iman ini jadi Wahhab. Jadi kadang iman gawa sifat, mergo iman gawa Wahhab. Contohnya ini aja. Kita kan iman, neng keputusannya Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Berarti sekali itu namanya dabah, cek soleh, cek markai, cek WTS, cek PSK, cek PKI, cek komunis. Nyatanya cara fakta kan untuk rezeki. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. Tapi karena iman kita iman, nah kabeh semaringi Allah. Akhirnya penglibatno Allah urusan rezeki. Mulai duha tenanan berlebihan urusan rezeki. Wangger gak dungo gak mantep untuk duit. Angger apik kerja dongane suwene ra karuan. Berarti Allah begitu dilibatkan urusan duit, urusan rezeki. Ini dari Imam Ghazali, kalau itu mempertegas tauhid Anda, artinya karena yang bisa saya mintai hanya engkau. Engkau tempat berlindung, tempat saya minta. Nak pancen ngono mempertegas tauhid, itu tidak apa-apa. Berarti Allah kamu hadirkan dalam konteks tauhid. Jika ketika kira kecewa mungkin menghadirkan Allah dalam konteks tauhid. Tapi masalahnya ketika kamu melibatkan berlebihan, faktanya kan luwes sugih wong kafir dibanding sampeyan. Akhirnya, ya ini mau terpinter setan. Jadi yang berdua disembadani, tapi dungan terpilih. Itu rada abangan sugih, malah loro wis gonjang nanti setan. Ya ora. Lah nek kowe iman nganggo konsep Quran gak nyaman. Wa ma min dabatin berarti ra rezeki. Maka iya dapat, kafir iya dapat, BTN iya dapat, agar dapat, gue rezeki dewe-dewe. Aku luwih mulya, mergo setiap untuk rezeki tak atas nama Allah saking bengi. Malah nyaman. Tapi nak gue melibatno donga terus akhirnya bertentang-bertentang. Sendungan-dunga ora mandi. Jadi iki siji paling antik. Nek pikir kali bisa. Antik itu kondisional, ya mau mergo kiai ini ketune abang lunak-lunak mau pikir kali sawangane mandi. Iku dari mau image. Jadi mandi itu ana kaitane waham. Mulane bolak-balik cara hikam makodaka misul wahmi sing nuntun wong rata-rata waham. Misalnya kiai masa Eropa sih duwe wakeh. Soalnya di dengane ora pati mandian. Wis ketune wabang mikir kali. Tarame ngepe soalnya mandi. Mergo dari kiai ampek. Lah kowe yakin mandi ku didorong wahemem. Wahemem ya iku nek ana kiai model ngono berarti dungane man. Iso wae cara Allah Taala kiai sing ngono iku malah problem. Mergo sunah sahabat wong kudu ketok sugih iku sampai yaksa bumu jailu aglia aminat. Wong kon ketok cukup ben wong iki ora mel. Tapi tahu-tahu kita ning adat hukum santri wambah ngono iku mau ketune abang wis saronge ngono mambon pinggir kali suwonge sawane diam-diam tok jarang ngomong wambah mandi. Lah sing kiai sing ketok cukup duwe akeh sawangane kedunya. Ya itu pinter setan. Padahal kita zaman ngaji jelas-jelas ya. Sifatnya sahabat ya gabung dahulu artinya aminat. Wong liya nyangka sugih saking kifah. Itu masalah-masalah sing kita ngadepi PR kula sebagai ulama niku ngadepi wong terus susah. Mereka masalahnya jelas bergeser dari sesuatu sing waham
Jadi kayak keyakinan. Kalau CLN, kalau nanti makanan yang lebih ini bisa nyata. Kalau yang lebih kalian bisa ambil putranya berpenting nomor tunggal kalian itu bisa ambil. Ngaji kalian, yo kayak gede lebih ngaji. Pasanan. Jadi lebih aku juga. Ini kurang terkenal santri-santri itu disipir apa mati. Ini mandi beli badan orang mantep mati gitu. Nomai gitu badan, pinggirnya bantaran. Sudah datang. Nomai ini mau kuru. Ini sana, betul-betul. Oh itu ini guru terkenal di hidup bahar. Wah hidup menjajah itu. Aku lo tidak tahu lebih ke sana. Hah, Romo, cuma nih mandi. Lo kan mulai cilik apal Quran. Orang mati percaya. Itu kalau nama sama di masjid hidup sama di Quran. Itu apa ya? Nur baterai jenengan. Nak mau nombor ijazah mah. Tiga iya mah. Tapi apa? Tiga iya mah. Oh itu semua. Akhirnya begitu. Itu tangan-tangan. Roh bantaran, ronone liwat iku rakitan perahu ya. Ronone bakal bisa dadi serem. Aroma mandi wis ono. Orang musabut. Kalau ora patir mikir kali. Aroma kuwi. Ternyata di kedungan juga lagi konangan. Wah, berarti iku waham. Jenenge napa? Waham. Nah, hakikate hukum Islam ora ono ngono iku. Hakikate hukum Islam standar. Misalnya wabil asari hum yastafirun waktu sahur waktu mustajab. Atau dawuh Nabi yang diru rabbuna kula layatin idza laqa sulusul standar hukum Islam dungo mustajab itu sulusul lail. Wabil asari hum yastafirun sahur. Standar. Datarane dungo mustajab datang bil bin salim suwan Allah kelantar bin salim. Tapi ini bagus, kalau utang kalau kadang bersuan pengenan atau mandi. Berarti kita kapal bin salim. Bahasa Allah utang sing utang kue, tinggal kue. Apa buat elak-elak no? Ya lah. Sing utang tak kue, sing ngerasakno kue. Kue seneng cawe dak sing ngerasakno kue. Apa buat elak-elak no? Ya bener Allah terserah. Bahasanya Taurat terserah aku. Wong tak ribe bikol bin salim cara hikam kue masjid. Apa ora dikarep? Nah, nanti karep itu terus mari rahasia dongo. Iya, jadi sampean artinya nanti ketor. Kalau sampean diutang akeh, utawa seneng gawe dok, utawa pusing duniawi. Mungkin ketor. Kalau berangkat kamu doa itu karena syauq ilallah, bronton Allah, dan tahu kalau wadonu alamal ja'amin Allah illah. Kamu yakin nggak bisa lepas dari kudrat Allah kecuali menuju kudrat Allah Taala itu sendiri. Nggak terus kerasa. Kerasa betapa tidak memaksakan. Itu mustajab. Mereka ngeten ya, ini kalau cerita ilmu sufi. Kasus kula sedanten, kula Mas Romanto sedanten. Kita ini kan muslim. Tahu-tahu diam-diam ketika takabur elek-elek dosa. Kula contoh sing nyata, takabur elek-elek dosa sombong. Kita sering setiap ngaji, ya Allah nauzubillah min takabur. Semoga saya ada takabur. Tapi Allah itu pirsa, sing ngilangno takabur kuwi gak nasihat, tapi fakta sing mbok amal. Usah takokno kabeh dari Imam Ghazali takokno kabeh ulama. Sing mari ora sok suci ora krana nasihate ulama atau guru. Kali kok Mustafa, jebule wong wayu menarik rondo. Saya kok mungkin gak seneng, blodor. Wong ramah. Wis ramah tahun dulu Mustafa, gak iso mungkin gak seneng. Ketemu santri wis medhit sudah. Akhirnya kerasa. Aku jebule seneng, kepikiran. Lah kepikiran tidak ada rasa suci. Ya manusia jebule ngono. Kuwi dadi kiai wali, ditetir diutang. Ambek wong sing rapati ngalim, to bahkan ambek wong sing ora saleh. Iku sing menghentikan takabur iku ora salah nasihat. Kowe santri dhe utang ora santri. Kowe santri terus rezeki gantung sing ora. Jadi sing menghentikan takabur itu fakta-fakta itu. Sehingga berarti ketika kowe nyatane ndonga ora diutang ternyata diutang. Ndonga Gusti ampun kecewa wedok tetep roh blodor bingung. Iku ora disebadani pangeran. Ini masalahnya tetap ono faktor positif. Dia itu menghentikan takabur, ujub, paham? Lah kok milah ujub? Sok suci tapi tetap berenang berdudung. Mergo gak iso mungkiri nafsu wong. Mulane cerita Nabi Dawud itu positif. Ini di bojo 99. Ijek kepengin bojo sitok sing menarik iki. Ini nyatanya iso ngilangi takabur. Lah itu fakta-fakta ini jenis sirrul qadha.
Jadi sirul qadha pengiran semacam ngono. Dan sampean nang lha donga piye Gus? Donga sampean sing gue. Gusti kula suwi marah ben suka, paringi suka temu gue tapi ora ada kepentingan. Ora usah mikir. Ya nek suka terus sepundi, ora suka. Tapi intinya itu tadi, kula pesen teng jenengan. Jadi Allah Taala itu dengan keangkuhannya, dengan ketakaburannya, dengan sifat al-kibriya. Itu kadang ngendikan walillahi wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wa ma. Jadi iso wae saat kita kafir, itu langsung karo Allah dihukumi kita mulya barang. Mulya bumi, mulya langit itu sing didhawuhi Allah Taala la khalqus samawati wal ardi akbaru napa min khalqin nas. Jadi kejadian manusia lan langit luwih gedhe tinimbang kejadian napa manusia. Itu Allah pas duka. Tinang tiyang sing boten bener. Wahal atau labah. Mbok yo golek sapa wong ala-ala sing luwih dhuwur. Bi ikhlasihi lawan ikhlase wong. Lagu maring Allah. Hai sultan sekirane ana apa matlabuhu. Apa penyupriye wong mulai jadu raden petu ya apa matlab ilna ing dawu kecuali ana sandika. Pun bola-balik ngaji teng santri narukan. Kita iku wis kadung ahlul Quran. Jadi koyo kula danten jenengan wis kadung ahlul Quran. Direpote ngeten nggih. Dikados Bal'am. Bal'am itu seorang alim. Ngerti Ismul Azam. Jadi mumpun dadi keputusane pangeran wong sing ro Ismul Azam dungane tak sembadani. Ulama itu banyak tafsir. Ismul Azam ana sing mulia Hayyu ya Qayyum, ana sing ndarani ya Wahhab, ana sing ndarani macam-macam. Tapi yang jelas Bal'am itu ngerti. Bal'am itu seorang ulama sing sak periode mbek Nabi Musa. Rata-rata ahli tarikh nyejarano Bal'am sak periode mbek Nabi Musa. Lah wae Nabi Musa niku setengah rugane wong sugih. Wong sugih setengah pro Firaun. Terus Bal'am disuwun mbek tiyang-tiyang sugih kon maksudna Nabi Musa. Bal'am mboten purun, wae kan. Kowe uji loko, ndekne ku nabi Allah kalimu, mosok tak kasut. Yang juga sering ngekei hadiah, sering ngarayu, akhirnya Bal'am itu Ismul Azami digo maksudna Nabi Musa. Sampai saking mandine Nabi Musa wis nabi. Itu dipatutno Bal'am tembus. Iku Nabi Musa tahu bingung ning ora roti 40 tahun. Nabi Musa itu nabi sing budrek, nabi sing emosinan. Takon pangeran, ini mentang-mentang kalim puannya. Nabi Musa itu nabi paling kacau. Mergo kowe takon ana pangeran. Menane dadi mentang-mentang dene kalimu wae, satu-satunya nabi sing dijak omongan langsung mbek sinten? Allah. Sering Gusti, kula nu nabine jenengan kok bingung ini perkara apa? Terus dene pangeran, saiki iku bingung perkara iki dipasut Bal'am. Lah aku wis janji nak wong ro Ismul Azam dungane tak sembah. Nabi Musa apa? Lah kula nu kalimu wong iku kudu jenengan sebadan. Iya tau ke kalimu tak sebadan wong kowe kalimi wa sofi. Lah jaluk apa? Ndekne aja mati kecuali melet ilate lan suku khotimah. Niku terus sing ora jadi syariat Nabi Muhammad, amun diterusno wae itu ndak jadi syariatnya Nabi Muhammad. Terus Nabi Musa masuk nonton. Jadi Bal'am niku mati elate ilate niku apa jenenge menjulur. Ya itu dimaksud ayat wasfu alaihim naballazi atainahu ayatina fansalahu minha. Wacana Muhammad ceritane wong sing tak kei ayatku wasfu alaihim naballazi atainahu ayatina lu rak mentok wong kok disifat apa atainahu ayat tak kei ayat-ayatku tapi fansalahu minha. Ayat itu luntur kode. Fakana binal walau syi'na la rafa'na biha walakinahu akhlasa ilal ardi wattaba. Mulane kula nuwun niku ini ngaji sing hafal Quran, nulung sing hafal Quran. Jadi misalnya mungkin sing hafal Quran, ayat sing kula sebut dengan golek. Sing hafal apa sing hafal. Jadi cara Nabi li bali go syahid mung pokoke sing nyekseni nggih dibidono sing ora nyekseni. Terus walakinahu akhlada, penyakit Bal'am itu merasa abadi ning bumi. Kok wong seneng dhuwit, iku berarti dekne ngrasa sesuk ora mesti mati. Aku nak suka masa depan gitu. Lah nak mau ngalim tenan masa depannya enggak dipikir, masa depan itu mati to ae. Iya ta. Tapi wong pikir masa depan wis setengah kedonyan. Mau itu jenenge walakin nahu akhlasa ilal arti merasa luwe abadi ilal. Orang Bal'am gak yakin mati tapi dia ngerti nak urip kok mati ngerti. Dia itu terlalu mikir masa depan walakin nahu. Sing ora kaitan agama. Kecuali kaitan agama itu wajib.
Dari kasus pulau kudu di anak ngalim benono generasi sing terus ngaji wajib. Kasus Nabi Ibrahim pas sampai ke Abu Dhabi dia dulu supaya di keturunan sing ngurusin Allah agama. Ini Rabbana wa fasihim rasulullah minhum was'alihim ayat. Kami Nabi Zakaria di konten ini subtul mawal yang mewaroi wa kana timraati akhiran fahabli miladunga waliya duka Gusti kula tuwek enggak kula sing ngurusi agama sinten jenengan kudunya ki anak kula kersane mungkin ngurusi agama. Nah itu pangeran ekstrim karena Bal'am itu akhlada ilal ardi wartabahawah ketika ini pangeran sama saluhu kama salil kalbi Bal'am kaya asu intas mil aliyantas atau tatrubu. Nah saya ini kiai kok Gus Wasit wani gak terus nona ulama sing seneng dunia kok Bal'am nah pas Nabi itu suara satu lambi saya wani saya Bal'am saya ngalir mau keturunan ya kayak larangan terus nona ya hasil kali soleh kayak Nabi sekali markai ya Bal'am lah benar Wong alim repot Mas Den. Dadi istilah Quran mau atuh mek iman, oleh santri-santri Quran tak warai. Masam dadi ahli Quran enak tapi kemungkinane mau loro. Nek ora koyo atuh koyo simar, sing sitok pamasalul kapasalil kalbi, sing sitok masalul ladina kum ditorat kembali ambil kamasalil himar yang milu. Jadi wong alim kemungkinane loro tok. Sekali keliru asuh ekstrim. Misalnya rapati koyo atuh koyo simar, repot kabeh itu. Dan juga kemungkinan sekali salah ora mirip atuh mirip simar. Larang bodoh ra enak. Cuma kok kebo. Kali ingat. Ayatnya jelas. Jadi sekali apa dikai ayat-ayat itu kok pantalah pemindah pas bau setan pakai nominal. Walau sih nalar fa'ana dia. Umpama dekne tak karepno mesti tak angkat lan ayat-ayat. Mesti normale wong alim mulya kelawan ilmune. Tapi gara-gara akhlak ilal ardi ngerasa abadi ning bumi langsung disiksa oleh pengiran. Nah ngerasa abadi riyen mau mikir masa depan. Sing kaitane donya lho kula balen dina sing kaitane agama wajib. Mulai riyen zaman Nabi Muhammad dia selalu peduli sing kaitane agama peduli. Sampai Nabi ngendikan di bali syahid mingkumul ghaib. Bahkan Nabi itu saking ekstreme nah wonten sahabat kok kesuwen ngaji diusir. Abu Musa ape mara Yaman. Kowe jo ngaji ning kene terus kowe ning daerah kono sing ngrungokno sing ngaji. Lah niku sing kula syariat wonten jenengan. Jadi kita ini kan mulane iku kula niku kuwatir mesti mumpung ana jenengan. Cobalah kita kembali ke kitab buah. Kita tahu-tahu jadi kiai itu didikte hukum adat. Tekan masyarakat nak diaturi. Nggih. Tekan ning tangga nak diaturi ana acara. Tahu-tahu enggak ada yang kita teko atas nama keterpanggilan Tuhan. Kali daerah kono ora ono sing ngajari salat kita teko ben ngajari salat. Daerah kono wong abangan kita teko pengen nyolehno wis ora. Tahu-tahu kita ini didikte hukum. Dari foto hukum adat itu dominasi. Kayak enak gak teko diaturi. Kemudian sing ngaturi ku tau wis nggawa apel mbek salam template uang muka. Kayak orang. Baik. Tuh aku kiai ya sambil cerita. Apa ini? Tapi boleh tahu-tahu guna itu. Ini kiai di DP ini. Bangun kan. Berarti mestinya kan kali-kali ra enak mbek pangeran. Daerah iku butuh agama kok ora tak warai. Kali-kali ora enak mbek pangeran. Paham banget. Bahkan ana sapa apa sambi ampes. Jangan sampai bagaimana. Mata break benar-benar. Ada sama